lo mam ambem. Satria aku sudah ingin kak. Tendo ingin dok kapan lah? Sore. Berarti. Aku lupa leh. Kalau pita. Terus ya kak. Ala-alaan nih kini saya sudah lulusan neto ah. Hei, kubanos play. Dimulas re. Takkan udah sepuluh yang muda. Dimulas, genku. Rumah san. Aku pengen buat cakar kok. Bayar aku pengen kecil teh kota karo cilor boleh urungan 5.000 no hen no teh kota lurus setengah ngawur 3.000 2.000 cilore 2.000 udah guys 5.000 guys pijit kok ngene kok 5.000 kok yo murah tenan tuku apa mau 5.000 dolanan sini sih buka sama apa sama malam pasir lu gendul lu kadang enggak kok. Iya, aku jadi tukang pijet. Akhir-akhir. Tangan antep kok. Enak. Nomor loro kok kidul. Tak rugi we jajak 6.000 aku. Masa aku ndak kurang pinter enak kene. Mira guys. Lho ndelok lagi kowe anggar njaluk cilor ki ora tau dodol lho ka? Dodol iki. Ya ngono. Ditene engko bengi. Eh sing kirim dhuwit njaluk di 5.000 ku lho apa sing dibayar pijet. Ya tuku cilor, tuku cilor karo teh kota. Nah, ora satu lho ndek. Iki banyu kota lho kon nyampur banyu desa ya mah malah ra kudu. Lho kok mereka terus ngawur ndek sabun kok. Yo hanya sih, tuh maling, tanggane. Tanggane bisa apa? Tanggane si aku loh. Nih kira terus berita. Orang sekarang ini orang ya orang. Tapi kita ini maju memburi kok he, maju memburi he. Tunggu ya orang sih tunggu mantar buka lo. Kau yang banyak buka nih toh. Kau kau yang rasik kau lo. Lho, ora sido. Mumbale kuwe. Mane kono be. Tak tuku emang kono ra tuku emang kono kok. Lho, nanti ora ngono wis. Iki tak tuku ogit. 3.000. Ya, gampang. Sik, iki 3.000 ngadek. Heeh. 10.000 genepi ngono iki. 10.000 banyune. Banyune 2.000 no. Iya, 2.000 karo 3.000 ra 5.000, 5.000 aku cilor karo besoknya orang tak tertuku banyu. Bang Ali dendaman iki. Eh, orang HP iki lho. Terang kok mam mikir. Meroy ngene iki begadang neng kok bi. Ngono apa? Lah wis marah sare. Masa? Wes guys. Masih cek penak iki. Oh, itu sekolah. Lho paling. Wis sama cekluk kok enggak. Wes, wes. Poklek rasane oleh ngono. Aku lupa pabrik nang ndi ngono. Eh, sebagai konten kita. Iku ta meh sambung kulo meh mau. Hei, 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 hei. Bati-bati iki lho. Bati. Sambung.